Ingkang mijing saking tlatah Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen, ingkang dipun pimpin menipun Bapak Dipo Maniso, lan dipun sengkuyung menipun Bapak Kepala Desa, Desa Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen. Kadya wedal sampun sampun siang, pramila kula sakonco, badhe miwiti ing bahargya jam menika. Sadèrèngipun dolan kula larapaken wonten sanggilipun panggung, kula sakonco badhe caos lagon setunggal lagu kalih lagu campursari. Sinambi angetosi para lare anggenipun ganti busana. Pramila dumateng para pilenggah sampunipun sugeng siang, sugeng lenggah kanthi merdo merdekaning penggalih. Niji kanthi lelagon kudril mugi ndadosaken rena panggalih panjang sami mliginipun dumateng para tamu ingkang sampun lenggah wonten sak lebetipun wisma kinajang lan ugi matuwantu tasih sesarengan dolan mekar bagus selaras ingkang mijil saking tlatah Mirit Kecamatan Mirit Kabupaten Kebumen ingkang dipimpin menipun Bapak Dipo Maniso. Niji kanthi medal sampun sabetes siang pramila kula sakonco badhe caos lelagon setunggal lagu kalih lagu lelagon campursari. Pramila dumateng pilenggah sampunipun seket lenggah kanthi merdo merdekaning penggalih. Di semoga pelok rumin mas. Ana kidung rumet sing wangi teguh ayu luputi lara Lo
lopote pilai kape. Jin setan datan puron panah luhan tan ono wani. Miwah anggawe guna ni wong lupo geni hademahan tirta maling ado datan ono praing wa mami guna dudupan serna nggih kalajaken lega sumangga. Ini kan dilalukan lego, kita jalankan rono panggali banyak samping. Beli gini pun tebatang para tamu, kang sabar gawatan salah petipun wis mau kinaja. Lego rasa ningati kalaksanan kang jati setiamu. Wosuwenggon kungan tendi mong siramu kata impi-impi hari noka lawan wengi tak sesuon dongolan pamuji. Wos dadi prasetyo ati mugi-mugi Gusti paring iki tak ketepingire lati apa tenan apa iki mimpi. Bebasan upamane wong lumampah dor kasatan toyo tetese katresnan jati dan dilakukan lebo bukti dan lakukan renung panggali pada langsung Musik.
kanthi lelakon lega mugi ndadosaken rono pangaribanipun panjenengan sami. Mliginipun dumateng para tamu ingkang sampun lenggah wonten sak lebetipun wisma kinajeng. Lan ugi matur-matur tasih sarengan dolalak mekar bagus selaras ingkang mijil saking tlatah Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen ingkang dipun pimpin menipun Bapak Dipo Maniso lan dipun ayomi menipun Bapak Kepala Desa ing Desa Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen. Lalu ki kula sakonco sampun suka ing gati satoping diri